Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman wis ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilelenen iki. Wah, ora. Wis payah kowe. Prok. Coprak. Isih mendem. Tolong rungokno. Iya. Coprak. Coprak. Nguk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking jasmu kuwi. Ndoro Surtayu. Yo. Enten apa Gus sing kula entosi Dede Kurawa. Sing kula tenteni sanes Parasata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta. Petro nun. Blokasuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora priksa menyang ndi lenggahing para Pandhawa. Mulane kowe takon karo bapa Penemban Durna, aku sing bakal meni wangsulan karo kowe. Lajenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu iki. Kersane tak bondo tak krincung sing kaleboke pakunjaran. Gedhe-gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana welasa ora ngerti sangkan parane lah kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula rasa dadak kowe bangga, rasa dadak kowe selak ulungna tanganmu, tak bondo, tak krincung sing bagi pakunjaran. Mas, nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani karo Surtayu. Sing tak wedeni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah diadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir kok. Ya. Dadah Petruk. Mang mriki.
jajalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa. Iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nah aku ora tumandang karya, nah aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ming Kartomarma. Karto ndelosor aku kan. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Prabeng Lalis. Lakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki arep wis kapan? Kok ming ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae mo karo Marma. Ayo. Gong. Gong. Ngantel jasmu ye. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman wis ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh, wis payah kowe. Kok kene, Truk? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma Lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Kartomarma dadak werna-werna. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Dadi ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Waduh. Mau tenan aku, Tru. Ya wis mundur usah maju, tak maju. Soale aku nek konangan mah tak keplak yo, Gong. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari nak mana, Tru? Ngono ae dari nak mana? Ya suroke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang.
bajikan aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sinden-sinden. Njur sapenake dhewe ora arep ngosek-ngosek ning kono. Ben pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Tru. Ya. Gage arep kowe menang karo Kartomaro, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama entuk musuh kowe. Ayo Walesan. Petro kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo Walesan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik kok anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe malah suaraku, malah suaraku. Duprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Sok melu-melu togong ngene. Duprok. Kowe diantung kok malah hahi-hahi. Kowe malso kowe. Malso. Duprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kaya diantem kok ingahi Duprok das matos. Kowe iki diantem kok malah ingahi. Esro, kowe cecek. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Kak Lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Enten iki, Man. Terus cangkeme ngaten iki. Terus sikile duprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger Satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun slometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu.
Kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mengi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko paman lontu tak ajar to. Loro atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun gimana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledhike ra jamak-jamak. Napa riyen niku derek ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah nglakon. Loro ati. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Aya kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa ming genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sapa niku bocah ora ngerti ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sapa niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Entah-entah patih, sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digedhek-gedhekke. Petro Kantong Bolong. Kowe aja ngino araku, aja ngecek karo Satama. Ayo, Begawan Durna tandingan legane atiku. Kowe iso menang karo Begawan Durna, bumi langit tangkep Petro Kantong Bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ra jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu antos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan, masuk lekane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Nguk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya? Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Pancen perot. Ngece karo aku sengkuni perot. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora perot cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora perot cangkeme.
Betet pirat. Betet pirat. Betet. Bagong tak linggis dase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni betet-betet dengkul atas ora. Lho Bagong ngerti nek sampean pun dida kaya manuk betet. Ya betet sampean pirat. Betet pirat, betet pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Pirat. Oh, cah adil kae nek mrene ngeje sampean nek merono meje kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem, nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana betet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabetetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Dewate. Nggih. Ndak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya, malah mangke sampean ming munamuni betet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken pirot ing penggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora beto Kiai Pirot. Aku kok iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula ya klera-kleru e. Ame raupe kok gentan sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune betet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengki ndak ketularan leh kula Pirot. Aduh. Ah, gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kyai Sunda maneh ora jeblok ketemu aja tundang. Oh lah, kawan dulu kok ngamuk tenan. Nggawa Sunda maneh. Muruk mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati tenan ade. Petro. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong pala. Gawe geger negara Ngastra, menungsa wae kawan. Glandang ning kono. Kelungkung. Ngopo to Mas Rono ora mari-mari adus kono. Kita gebyuri ndas Petro. Sapa itu? Dursasana. Uduh. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Oh, gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cundamane kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo e Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena.
Sampai nek mujur. Lambemu lah Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo saka Ngastina? Diutus Ndoro Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Wis seru ya omongane, Truk. Cetha nesu iki. Dupandasmu kowe. Anggrana sedya nana. Tulung sawangen. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak. Tak pentaske ya, Tru. Ya. Ngopo sing Ngastina? Ditut Ndoro Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sena 3 sasi nang saka negara Ngastina. Ngamarta. Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Go. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah ya terus diutus Ndoro Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panus manik cacalan sekretene bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Ah terus pripun? Minggir Petro. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Mereka anak Prabu Mandura. Nggih. Ngliga Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gulung diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petro to. Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petro to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petro niku sapa? Petro niku Manakawan. Baladewa niku gedene sing ngene iki tau tate diwong karo Petro.
Baladewa niki iso dadi ratu mergo lalabuhane Petruk. Baladewa iso mukti ngawi bawa Cakrawati bau dedom niku mergo lalabuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe lalabuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundhomane? Nggih namung kagem giri godha dhateng Petruk kemawon. Anu mbiyen cepet-cepet iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan ados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng gawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan, langsung mawon. Saiki kowe bali, nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing digdaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mengke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ndangu kula kan matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemidrajate ngaceplik kuwi Ponokawan Batur nanging kae Dewa Ngejawantah. Kae dhisik Sanghyang Bathara Ismaya. Moka Semar ora ngerti menyang ndi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ndi lenggahe para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta kok. Oke. Ya. Sing ngintip. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Ya mulai ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu, ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk.